patimbalan kula Kanjeng Rama. Basuki sawanira Handaka. Pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Sowan kula wonten ngersa panjenengan kalih sing sambi kula namung sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama. Rama tampa kosok baline pangestune Rama. Bali tampanono. Sanget anggen kula mundi ugi ndadosaken jaman. Sawetara lungguh sing prayoga. Ngestaken dawuh. Ibune didhawuh Ramani. coba disawang putramu Handaka Bu. Sampun Ramani. Ayo. Bocahe bagus kulite musus dandane besus. Coba kulite kuning pindho emas sinangkleng. Cemplorot berabot. Kui Handaka baguse turah-turah. Ya iki bondo donya sing ora iso dicerto ajiku Handaka. Sampun anggenipun ngalam bono kalian Handaka Ramani. Iya ya. Nuwun sewu Nji Ramani. Panjenengan menika tiyang sepuh nanging sing urung iso dadi bapak. Lho. Le matur kok kaya ngono. Tiyang sepuh ning urung iso dadi bapak, ngono. Leres Ramani. Lah tiyang sepuh kok urung iso dadi bapak kuwi buktine apa? Buktine apa? Buktine Ramani. Panjenengan menika tiyang sepuh sing boten adil. Panjenengan menika tiyang sepuh sing mbang cindhe mbang ciragan. Monggo putra panjenengan menika boten namung Handaka lho Ramani. Ya. Putra panjenengan menika kalih cacahe. Setunggal legawa ingkang angka kalih Handaka. Nanging kenging menapa panjenengan menika tiyang sepuh sing beda kasih menawi Handaka saben dintenipun tansah panjenengan uja panjenengan sanjung panjenengan alem bono nanging Ramani menawi legawa saben dintenipun tansah panjenengan dak sira panjenengan siksa mongko menika sami-sami sepalan saking dulet panjenengan piyambak. Malana. Enak matur kok malah nangis to. Jadi kula pun akhir nyawa kalian legowo. Dino kok kaya ngono. Saben ibune matur perkara legawa, ibune mesti nangis karo nangis. Terus sing ditangisi apa? Wah. Omriku kisah-kisah putra panjenengan Ramani. Wis to. Nangis so ibarate loh mungan biasa. Nangis telung dino telung bengi ora meneng. Legawa kuwi ya panggah legawa sing bocahe wujude kaya ngono. Ora ana gunane. Ora ana gunane legawa ditangisi ora ana gunane. Meneng. Nangise rampung. Ora seneng. Jago kok karo nangis koyo. Dadi iki to sing dikarepke jenenge aku wong tuwa ning ora iso dadi bapak. Mergo bapak ora adil marang anak. Ngono. Putra loro. Legawa karo Handaka. Ning aku wong tuwa sing beda kasih. Ngono. Pancene yo. Ora ana selaki. Upama kaya ngono iki ana benere. Mergo padha-padha anak. Nanging antaraning Handaka karo Legawa iku beda. Lho iya lho, bedane sing Handaka bocahe bagus, ning Legawa bocahe elek. Lho, Legawa wis elek, cacat, awake kebak molo. Jajah, aku iki patih lho, Bu. Aku iki patih wong sing kajen keringan, lho ndarbeni anak, ndarbeni putra kok
legawa sing rupane elek aku isin. Lan bagus niku paringipun Gusti. Aning. Mulane ben ora dedawa wirang, legawa ben ora kluyuran. Legawa wis tak gawekno panggonan. Manggone legawa ning jero kandang. Ning jero kandang. Legawa manggon ning jero kandang. Mangan yo ning jero kandang, turu ning jero kandang, dolanan yo ning jero kandang. Mengko dikancani bebek, terus digembok kancaku. Ben ora iso metu-metu kok jero kandang. Legawa ben ora kluyuran. Lho, ngono lho, wong rupane elek, arep apa? Dene anak bagus kaya handaka kowe kowe Ijih Kanjeng Rama. kowe tak kudang-kudang sok kowe bakal tak calonke dadi patih. Kula panjenengan calonaken patih kok. Iya no cah bagus kok. Sendika dawuh Kanjeng Rama. Sadurunge kowe bakal tak pamerake ngersane Sinuwun Prabu Bawana ning kraton Dahana Mula. Idep-idep kowe tak jak nyang kutha Klencer seneng-seneng Kalih Klencer apa? Lho, cah bagus kok ya. Ringaken kula nyuwun pamit badhe murugi kalian Kang Mas niku. Lho andoko. Legawa Gusti. Kanca, kowe iki arep ning ndi? Badhe murugi kalian Kang Mas Legawa Rama. Legawa arep mbok jak ning ndi? Kersanipun derek Klencer. Pun Rama. Lho kowe iki dong apa ora karepe Rama? Sing lunga Klencer seneng-seneng iku sing apik-apik tok. Sing elek ora usah. Kepaten. Legawa ben jero kandang dolanan karo bebek. Arep jan kok Klencer sing pamerno apane. Iki lho kok semarane. Mulane Jiro. aja nganti Legawa ngerti. Almo tak adus siram luwih dhisik, mengko rampung siram dan budal ning Rama Keling aja nganti Legawa ngerti nek awak dhewe arep Klencer. Ijih Kanjeng. Biasane kuwi. Dinani dirbukan dari Tutanjoko. Jeneng Handaka. Iku nyuwun yo nggih senajan ramamu iki kaya ngono patrape tumpak kandang Legawa. Nanging kowe aja yo nggih raketang ala kuwi tetep sedulurmu. Kanjeng. Handaka. Sinaosa kananipun Kang Mas Legawa ingkang kados ngapun. Nanging kula tansah tresna kalian Kang Mas. Awit menika kula mboten badhe dasya kali Kang Mas. Matur nuwun kanjeng kaya ngene. Kang Mas Legawa. Nggih. Kuwi saka iki wae iki mau cah bagus. Jiro. Ing sandang bebek Bu. Kan malah mapan kadang bebek. Buke Apa nggih? arep nang ndi mau Bu? Lho, Legawa iki mau kuwi apa? Sampeyan mireng napa Kang? Buke arep nganterno. Dadi iki mau krungu to. Yen Rama ibu lan kadangmu Handaka kuwi arep Klencer ning kraton Dahana Mulan. Legawa angsal ndelek aku. Pengen derek? Mestine sampeyan bakal diganti wonten kraton Dahana Mulan awit sampeyan iku putrane Rama lan ibu. Tenan lho, Dik. Jih Kang Mas. Matur nuwun. Ning ngene ya Legawa, yen kepengin derek Klencer, yen nyandang nganggo kaya ngene rak ya ora patut. Mengko misi-misini yen ditemokno ning kraton Dahana Mulan, kula saline dhisik sandangan sing apik ya nggih. Ijik, Handaka. Legawa mboten gadah sandang. Ya nganggo sandangane kadangmu Handaka. Ora apa-apa kok nggih. Mengko lamun tutup Ora wis nuwun. Lasuwun kula iki sadang busana kalih Kanjeng Rama menika tasih kagem sampeyan mawon. Tarik dhisik nggih. Kula mau Yen kepengin tutup. derek. Mungkin kula sing tanggal jawab. Ngono ya. Jih. Heeh. Niki. Wonten apa to Kang Mas? Alon-alon bae Handaka Iki bersama mau kadangmu. disosori bebek. Alah, Nanti tak dilebut. Mas. Hati-hati lho, Dik. Hati-hati. Hati-hati. Ah! Bu. Alon-alon bae to Handaka bersama kadangmu. Ini nggih. Gimana kok yuwali Atas enggal nggih wani to. Itu karo ning kandang bebek mau. Segede Bu. Gimana
menika. Mriko. Heeh. Nggih. Jajal. Coba kakek. Nyatane sampean niku bagus tenan. Aku sino. Ora iku ora Sampeyan mriki melih. Kan Mas Legowo kuwi bagus. Aku ngapusi Ora ate. Mungkin klencet kraton Danum. Handoko. Handoko. Cek Rama nggih, nggih. Ibune. Cek Kanjeng Rama nggih. Lho lho lho. Ibune. Cek Rama nggih. Handoko. Cek dawuh. Romo wis rampung lho. Rampung siram seger. Ayo. Mumpung Legowo ora ngerti dilimpe awak dhewe nang klencet. Ayo Bu. Monggo, monggo. Ayo Bu. Lho. Monggo ramane dikari Meneng sik. Untuk menapa ramane? Tinggal mlebu delok balik metu kok dadi ngene iki piye iki? Kenapa? Lho kena ana gondo ora enak. Iki ambune apa kok ora enak iki, Duh. Engko sik Mboten wonten. iki mesti batang turut iki. Boten ing dalem kepatihan. Lho kena ambune ngene lho. Batang to. Boten wonten. Iki ning omah iki ana batange ta ora? Boten wonten. Lah kok ora enak? Ambu apa iki? Tanipun kula mboten mampu napa-napa. Goceng mambune ora enak gek ibune. Boten kok. Ya urung adus kok ya. Oh, badhe tinggal. Delok kene. Nggih. Arep klencen kene ambune ra enak sing. Boten. Delok. Lho napa ta? Ih. Boten jenengan iki lho nggih. Iki seger. Lah nggih. Kok sik? Wonten napa? Lho tinggal noleh rene ambune batang turut iki. Mboten wonten Rama. Cek kok golek batang gak. Kok dhisik tak goleki batange sik. Enggal tindakan klencet. Handoko. Lho manggon liyane ning kene ora. Mriki mawon. Kono lho. Kono kok yo longgar gone kok iso. Iki meh kok iso tak goleki batange sik sikut sisan. Boten ing dalem kepatihan boten. Lho. Sampun, Lho. Diomongi ora percaya. Mboten napa, Rama. Boten menapa. Lho piye? Ndekem ning pojokan gedene padha wedhus. Rumangsa kulak batang. Ben tak dudul urip. Urip, Rama. Lha iku mau kewan apa? Ambune kok ora enak. Mlayu rene. Pundi nyatane? Ora. Boten wonten. Belok ora. Boten. Mlayu rene ana ta ora kok? Boten wonten. Ana apa ora, Bu? Boten. Tenan. Nggih. Cek do malih rono, Cek. Awang pancene nek jare ora ana. Rumangsane darane ora kok. Yo, gak ono. Anjir mboten wonten. Gak ono ya. Boten wonten napa-napa kok. Ada apa? Dawuh. Rene. Monggo Kanjeng. Andoko dhewe wis gedhe kok senengane gandengan karo ibune. Sing ngendel cah gedhe. Dhewe andoko dhewe. Lho. Kowe ning kono ae. Kok iso lihat dalah. Bu, Nggih dawuh ramane. ibune rene. Oh tidak. Lakune ilu-ilu mlek ngono lho. Oh nggih. Oh, ben cantik ibune ben cantik. Yo, ben cantik. Lah iki aduh arep dhewe ning iki. Jage minggir. Sampun ki ramane. Minggir.
kowe. Panggonanmu ning jero kandang kowe aja metu-metu. Kowe nek kepengin dolanan, kepengin seneng, wis diwenehi kanca karo bebek dolanan ning jero kandang. Lho kowe kok keluyuran sing perintah sapa? Apa? Duwe kuping ngrungokno. Rama nek gawe iki dirungokno, di kupinge. Kuping endi? Iki ora. Cari. Kowe iki wis elek, diablek. Nganyel ke ati. Ya ngene kira mangkono penduduk. Ngomongi wong dia kok malah dolanan karo penduduk. Delok iki. Yo ngene iki dolanan apa? Kebut. Gopong, ini lho gopong. Kebut laler, Pak. Lare kerobong borokmu iku. Nggih. Ya Bang, bayi tangan kok kancek borok kerayut-kerayut kaya. Dadi nek ana laler mbok bisa laler iki ya. Nggih. Akale akeh, pinter. Ana laler mencok ning borok dibusa nganggo iki. Ngene. Langsung danger Pak. Ya iya. Sakit. Jare iki kudu salah. Ngene. Ampun apa? Lah iya. Sakit kok. Lah iya. Ana laler.
legowo ora sida lancar ora apa-apa. Baton buke mene aku mangan sak piring, rampung mangan mengko aku balik ning kandang, Bu. Besok mau sampean wis diparingi makan lah kok sampean kesini lho. Lah piye manganku karo bebek cepet bebek nyosor aku muluk. Ora oman kali bebek. Aku tak diketuki bapak aku mangan ya. Mboten wani kali kanjeng kula. Sini aku kepek dulang iku nggih. Dulang Bu ae. Dulang ya wis ora apa-apa. Cepet ya, Bu. Naro-naro mawon. Mungkin yen kurang kanjeng kula. Enggak apa-apa. Ora apa-apa nggih. Napa to, Pak? Sing dibacotke remane nggih. Enggak mawon, majuken kene. Lomo, Bu. Lomo, Bu. Kanjeng Rama wonten kuburan. Jake mungkin lagi. Enggak mawon. Ora usah wedi kene. Lomo bumbu es tuh, Bu. Enggak. Sampai tinggal tenang kok panas. Aku kok mangan mau. Kadamu kate. Kiri. Bener-bener. Tanggaku to gudang-gudang kono apa? Loh. Ngene iki sampe to. Kaya ngene iki wis bener to, Bu. Wong tuwa didik putra kuwi mbok sing bener. Lho legowo wis gedhe mak mbok dadak didulang. Ben dadi bocah manja, yo. Ben dadi bocah aleman. Ora toto. Arep ning ndi kowe? Pipis, Pak. Ora kena pipis, dimpet. Kebel. Balik lungguh. Mun kebel. Tak jejeg di sana kalau ora balik lungguh. Balik. Nggih. Mangan nek jaluk dulang sing tuwa yo padha dene. Arep ora bener kabeh. Madhep rene. Lho. Mangan apa? Mangan apa ngajak? Ngene iki. Ngene iki to. Aku kok malah digeten ae. Sajane wis gedhe kok mangan dulang. Mana bare? Ana. Tunggu siap. Nggih. Angkat dulu. Hei. Balik. Nonam. Nggih, Pak. Legowo maem dhewe ora dadak didulang iso apa ora? Iso to? Lho nek iso ya maem dhewe. Wis gedhe, menehi contoh karo adine. Sak kaya ngono. Mam. Kono. Ayo kene. Kene, jalan kene. Kene. Nah, kene. Mam. Maem ning kene. Lho, kene. Lho, ayo mam. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Wis wareg apa durung? Pun, Pak. Wis wareg apa durung? Lho nek durung iki ana ning ora teko sing iki lho pangan. Pangan. Ayo adus. Payahe adus. Anda kok kursine golene ben batu legowo anda kok. Dene ben lenggah kene. Kakak legowo arep takku. Ayo, tunggu, masuk. Ayo tunggu. Agus, Semuanya pundi to, Rom? kosek, ambek ke mobil, Pak. Yo, lewat.
dinggo nganti wajar kan ora muga-muga aran loro wong. Dosa kowe. Yo iki. Pecan-pecan iki wong aja kok dosa. Iya. Allah. Lah jangan malah cayu. Banyak ketularan yo. Loh. Gajah. Iki. Aku mau nganggo seragam tentara. Masuk. Saya wangi, masuk. Awas, pelan-pelan, hati-hati. Jalan, bro. Aman? Rene. Yo Rene. Kowe medhot mlebu rono mang, kan kono kowe entuk apa le? Entuk duit. Tumbas kakak. Delok Dik. Entuk duit endi? Wes, ijek ta ora? Tumbas kakak, Pak. Gowo. Patih orang kaya. Ora butuh duit, peken kowe. Gonen mangan nganti sak matimu. Mergo sesuk kowe iso mangan ing kene. Ngono. Aku ora sudi ngakoni anak karo kowe.
salahmu. Apa? Lho karepku iki arep muculi tali sing jilet yang gurumu ki mau. Mergo ben pola. Tali kuwi mau ora kendho ning kaporo saya kenceng. Ngene iku aja tarikno, aku nganti keteket tenan aku. Wis aku tak takon. Jenengmu sapa? Aku Legawa, Mas. Legawa. Iya. Srawung ki. Aku pangeran Hadiwarna. Jeneng pangeran Hadiwarna iki. Legawa, Ya, kok nganti kowe arep mati gantung, iki mesti ana jalanane. Allah. Njur perkarane opo? Perkarane aku ditundung minggat bapak. Mergo bapak isin duweni anak cacat sing rupane ala kaya aku. Tegel bapak ditundung minggat aku. Dadi mung perkarane wong tuamu isin duwe anak kowe cacat saengga ngantos kowe ditundung minggat mau kowe arep mungkas uripku kanthi cara gantung. Aku urip mati gantung ae. Bapakmu kok mentolo lawan kowe. Iki jenenge bapakmu sapa? Bapakku jenenge kowe Patih Gunasanto. Gus, yo jenawur. Kowe bapak. Kowe jenawur gawar. Aku gak ngaku sih. Legawa. Paman Patih Gunasanto ki aku srawung. Sak ngertiku putrane Paman Patih Gunasanto ki mung sawiji. Raden Handaka. Iku ajeng aku lagi. Iku adikku. Adikku. Benjo iki adikku. Manggon-manggon ning omah apik. Mangan ya umume mangan enak-enak. Beda karo aku. Manggon ning kandang bebek. Mangan diwor karo bebek isih oyok-oyokan. Apa meneh turu. Turu ya ning kandang bebek iku ya aku. Tenan. Iya. Kowe ora ngapusi karo aku. Aku gak ngapusi kok. Bro. Sausing aku krungu utawa ngerti lelakone uripmu rumangsa kadudut jroning atiku. Mula wiwit dina iki Legawa tak angkat minangka dadi mitraku. Matur nuwun, Mas. Sing barek-barek ya oke lah, Mas. Legawa, Iya. najan to kowe iki bocah cacat, ngopo kok nganti tak pek dulur? Mergo Legawa iku ora bedane aku, padha-padha ditahing Gusti. Mula nggonku ngangkat Legawa minangka dadi mitraku. Iki malah kebeneran. Bab tumindake wong tuamu sing wis nyiksa kelawan kowe kaya ngono kuwi, mengko ayo disuwunke pengadilan nang ngersane Kanjeng Rama ning Kraton Danemurah. Aku gak wani, aku gak iso ngomong. Yen kowe ora iso ngomong, ora iso matur meneng. Mengko aku sing bakal matur nang ngersane Rama. Janji lho ya. Yo, Wis ayo ngono, budal. Semanten ugi kula sinuwun ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk. Gus, iji dawuh. Sembah pangabektimu ingsun tampa. Bali pangestuning ingsun sira tampa ya, Gus.
sangat anggen kula mundi mugi dadosaken jimat. Patih Guna Santo. Paring dawuh. Menika sinuwun, menika putra kula Handaka. Iki Raden Handaka biyen kae. Leres. Bagus. Bagus. Pas kalamun putrane Patih. Kados ngaten. Guna Santo, Paring dawuh. nganti ingsun kersake suwanmu, ingsun mung bakal paring dawuh. Ingsun iki wis sepuh. Ingsun niat bakal ngenomake praja. Lengser saka dampar Maisa Danu, jumenengake Pangeran Hadiwarna keng gumanti jumeneng ratu ana ing negara Daunumulan. Sliramu condong apa ora? Duh sinuwun, jejering warangka kula namung jumurung karsa. Panjenengan lereh saking palenggahan ratu jumenengaken anak anggel Hadiwarna teges sampun netepi dumateng lumampahing Sarasila. Namung menawi mangke anak anggel Hadiwarna sampun jumeneng nalendra menawi wonten kersa panjenengan solilah dalem kula ugi badhe lereh saking gampar kepatihan krana kula ugi sampun sepuh sinuwun. Kalamun Pangeran Hadiwarna jumeneng ratu ing negara Danumulat, siramu leren saka dampar kepatihan. Leres. Tegese leren nggonmu dadi patih. Nggih, Dur keng marangkani Hadiwarna sapa? kula badhe nyalonke putra kula Handaka sinuwun. Kados pundi sinuwun? Pas. Ratune muda taruna. Nggih. Patihe nggih usia muda. Ha, Saya mimbuhi kuncarane negara Danumulan. matur nuwun. Yer Pangeran Hadiwarna Wonten dalem peninggalan. dadi pengantu-antune Rama. Nalika Rama utusan siramu gelemo awor lan momor utawa cedhak marang para kawula ing sakuban negara Danumulan ben saya raket sesembahan lan kawula kepiye? Dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama sampun kula estokaken. Kula sampun wawon lan awor dhateng kawula wonten ing kraton Daunumulan. Syukur Kapara Kanjeng Rama. Kangge netepi syarat anggen kula jumeneng nata wonten ing kraton Daunumulan ing medal sakmangke. Kula sampun manggihaken satunggalipun kaneman ingkang kula angkat minangka dados mitra kula. saka rakete sliramu manggihake nom-noman sing kok daku dadi sedulur. Leres ngaten lho. Ya gene ro ati semua. Kadung duka ing kathah kula dereng wantun nyuwanaken menawi dereng pikantuk milah dalem Kanjeng Rama jalaran kaneman ingkang kula angkat minangka dados mitra kula menika satunggalipun kaneman ingkang cacat sakranduning raga. Nom-noman kuwi Kula manggihaken nalika kaneman kula wau badhe mati gantung. Sinarep kula mitrang cetha lan gamblang aturipun. Jalaran saben dinten piyambakipun dipun siksa kalih tiyang sepuh kakung. kok setun temen. Lho jeneng kalih anakipun piyambak kok tega mangan sak mangan wae kudu rebutan kalih bebek, tilem sak tilem kemawon wonten kandang bebek ro. Panyiksane wong tuwane kuwi nganti kaya ngono kuwi. Ngaten injih ro. Rama saya welas marang nom-noman sing kok daku dadi. Jelak notol tenggaling Rama enggal suwanking pendhapa kene. Pun ngaten iki sedika dawuh. Santo. Patih Guna Santo. Dawuh Kowe kok usek kae ngono. niki celengakan. Kelengakan yo men kok so. Syukur. Hadiwan, Dawuh dalem apa iki nom-noman sing kok lengkuh dadi? menika kanemanipun kula angkat minangka dados mitra kula. Bener, Gus. Nggih, Kowe yo gelem. urun. Yen kowe gelem
daku dadi sedulure putrane ingsun Pangeran Hadiwan. Kene lenggahku para cedhak marang ingsun. Lungguh kono. Ora apa-apa. Kamu sing kersake. Kene Alon-alon. Dosanto. Patih Dosanto. Jawa sinuwun. Wis bener. Iking pisuanan ora jagong ning warung ngopi. Patih ora toto gawan pisan. Yen kowe wis gelem didaku dadi sedulure putrane ingsun Pangeran Hadiwarna, terus jenengmu sapa? Kula Legawa. Ben kowe saya mantep. Ing kene kowe tak angkat dadi putra angkat ingsun. Matur suwun, Nggih. Ana apa? Heh, Ana apa? boten enten apa-apa. Arek kene. Halo. Legawa, Nggih. kowe saiki dadi putrane ratu ing Dahanumulan. Putra ratu ora entuk goroh lan ngapusi. Putra ratu kudu jujur. Mergo yen jujur bisa kanggo contoh. Contone nonoman ing sakuban negara Dahanumulan. Coba ingsun mundhut pirsa. Kowe kuwi isih duwe wong tuwa wadon. Wong tuwa wadon tesih gadah Isih urip. tasih urip. Dadi wong tuamu wadon isih urip. Nggih. Lah kowe iki isih duwe bapak apa ora? Bapak mpun mati. Dadi wong tuamu wadon isih urip, Nggih. bapakmu wis mati. Mati disamber gedhas. Loh, mati aku. Eh, Tani ku Tani jan bodoni kowe. Apa sekabeh ngaturmu bisa ingsun percaya? Bener-bener bapakmu mati disamber gedhek. Bapak niku tesih urip. Bapakmu ora mati, Nggih. isih urip. Tesih urip. Yen bapakmu isih urip, jenenge bapakmu sapa? Jenenge kepelan. Jenenge bapakmu. Kepelan. Jenenge bapakmu sapa? Kepel. Guna Santo. Guna Santo. Ya, Bu. Kowe kuwi main apa? boten sinuwun. Kok brigi kaya Nggih. ora ana jenenge menungso kepelan iku. Upama naya ya naya, suta ya suta. Bapakmu kuwi lho jenenge sapa? Jenenge Modot. Bapakmu. Modot. Bapakmu kuwi jenenge sapa? Modot. Guna Santo. Guna Santo. Jawa sinuwun. Ya ini wis mbok odot-odot. Jujur wae. Matur sing prasaja. Cilik ana wong nyinggol kowe gedhe nganti miloro kowe. Ingsun bakal ngayomi karo kowe. Nggih. Nggih. Jenenge bapak kula niku Patih Guna Santo. Pika kok wonge? Piye? Santo. Meneng! Dadalah mati aku. Ampun sinuwun. Ingsun mbok anggap apa? Ampun. Karo paning kelama marang ingsun. Boten sinuwun. Ampun sinuwun. Pencilaan. Nek sing diaturake Legowo iki. Yen Legowo iki putrane Pak
Guna Santo. Sinuwun panjenengan ampun pitados dumateng aturipun bocah elek kados dene Legowo. Cetha anggenipun matur ampya awur-awur pados pengayoman jalaran bocah sing elek ngoten niku ben dinten dipun poyoki kanca kancane mila ngaku putrane Guna Santo sing moyoki ben wedi merga Guna Santo niku papih sing diwedeni wong. Percaya ingkang iya. Kejawi ngaten Legowo niku bocah wis elek golek-golek kepengin kondang mila ngaku putrane Guna Santo jalaran Guna Santo niku papih sing sugih. Sinuwun kula mboten anggadhahi putra nami Legowo mboten ora putra. Nyai Pate, Dawuh Kanjeng. sampeyan kuwi priyayi putri. Andakane priyayi putri ku jujur. Eleka kaya apa yen pancen anake ora bakal diselaki. Apa bener Legowo iki putrane Nyai Pate? Santo. Santo. Kowe kok usah kae ngono. Nyai Pate. Legowo. Legowo mriku. Ora putrane Nyai Pate. Boten to sinuwun. Boten. Pinter kok ngene iki mang bar mangan opo? Aku kok malah dadi sayangku. Nonanto. Dawuh. Kowe diaplok ra diisin. Ngambi bojone sawang wong akeh senak sengok. Bener sing diaturake Pate Guna Santo. Yen kowe golek pengayoman. Yen kowe ngaku putrane Pate Guna Santo ben ora ana bocah sing wani ngecenes utawa moyoki karo kowe. Lho, ngene ingsun rengkuh karo kowe putra angkat. Wiwit kalenggahan iki ingsun jabel nggon ingsun rengkuh putra angkat kowe Legowo. Wiwit dina iki minggat saka pendopo Dana Mulat. Jemburi. Ya Allah Gusti, muga-muga gedheke kagak keteko. Widak sisane kok. Aja. Mas, kula nderek sinten, Den Mas. Kula nderek sinten. ditampa kanthi legane ati. Mbok menawa iki cobane uripku. Lamun kowe ku apa nampa coba iki besok bakal nemahi mulya. Kaya ngene iki mau. Entuk-entukmu sedulur Legowo arep mirang-mirang ki arep orek-orek asmane Pate Guna Santo. Iya. Pangapunten. Monggo menawi lurmo mlepataken dhateng kula jaran. Begini ora. Kula ngangkat Legowo minangka dados mitra kula. Nanging menawi kula mestani anggenipun naliti dhateng perkawis kirang permati menika panjenengan. Kok bisa kaya ngono? Nggih pawon. Romo mboten saged maos gagat lan pasmun. Legowo menika bocah cacat, Legowo menika bocah ingkang lugu. Yen abang piyambakipun matur abang, yen ijo piyambakipun ijo. Turta malih Kanjeng Rama. Anggen kula ngangkat Legowo dados mitra kula suwanaken wonten kersanipun Kanjeng Rama wonten ing kraton Dana Mulat. Supados Legowo menika pikantuk pengadilan. Sinten ingkang lepat kedah nampi pidana. Ning wis manten boten. Rama salah satunggalipun pengayoman ingkang boten anggadhahi kawicaksanan. Turta malih Rama sampun nate paring dawuh dhateng kula. Nggih, besok lamun jeneng sira tak lumbake minangka ratu ning kraton Dana Mulat, bisa nulat lan pun Rama
dadi ratu sing adil lan wicaksana. Menapa ngaten menika ingkang dipun wastani adil. Apa ora kurang adil kaya ngene iki mau? Rama salah satunggalipun ratu ingkang boten anggadhahi adil lan wicaksana. Mila saking menika Kanjeng Rama, kedadosan wonten ing Pendhapi Agung Kraton Daunumlat saged kangge pasinaon menggahipun kula. Jalaran Legawa sampun kula angkat minangka dados mitra kula. Panlangsaning Legawa Hadiwarna saged raosaken. Mila wedal samangke kula nemtokaken kula mboten badhe sagah kajumengaken ratu wonten Kraton Daunumlat. Piye? Jagat iki mboten wonten tiyang ingkang gadhahi kabegjan jawi namung panjenengan. Cetha menawi Paman Guru Santo menika lepat wong sing salah ning mboten nampi pidana kapara dipun ayomi kalian ratu wonten ing Kraton Daunumlat. Lho kok setun temen panjenengan menika. Lho gelem gawe kok ora gelem ngakoni. Napa karana Legawa niku lahir dadi bocah sing cacat. Tur malih. Lho kok tega-tegane panjenengan menika. Mestani menawi Legawa menika bocah golek-golek. Bocah ambyak awur-awur. Kepengin diajeni kanca kancane. Ben ora diejek kanca kancane ngaku-ngaku nek Legawa niku putrane panjenengan. Merga Patih Gunung Santo ki wong sing sugih, wong sing duweni palungguhan lan pangkat. Sapa sing bakal wani ngino kelawan Patih Gunung Santo? Paman. Aturan pirsa. Bondo niki kenane lunga. Pangkat lan derajat niki kenane minggat. Ampun kangge songaran. Ampun kangge pamer. Ning mboten napa-napa. Mergo niki perkarane panjenengan. Mugi kemawon napa sing dadi ucape Legawa. Niki dipireng kalih Gusti ingkang akara jagat satemah lumusi. Benjang matine Paman Guru Santo sambar bedhek tenan. Ketemu jenenganipun panjenengan nangis. Ning kini baning wastu wonten ing Bantolo menika badhe ndadosaken lemah ingkang sangar. Jalaran tata gelar lahiran batin panjenengan boten padha. Tata gelar lahir panjenengan batin ngakoni nek Legawa niku putra ingkang panjenengan lairaken. Ning panjenengan wedi merga kalinggih ing panguwasa. Monggo kula aturi sangang sasi 10 dina. Nggih panjenengan ngandhut, nggih panjenengan perang sabil nglairaken Legawa niki totoane nyawa. Lho nek nganti panjenengan lena, panjenengan badhe cilaka. Ning kok kebangetan. Ing ngatasé panjenengan ki wong wadon sing nglairake ora gelem ngakoni karo anake dhewe. Mongko panjenengan batin anak lan wong wadon niki basan boten saged kapisaken. Boten apa-apa. Bibik lan panjenengan paman. Monggo mangemut-emut tembunge kula niki. Nek ana anak kok wani karo wong tuwa. Iki dosa. Iso diarani anak sing duraka. Ning ana dosa sing luwih gedhe. Nek ana wong tuwa kok ora gelem ngakoni anak, besok uripe bakal cilaka. Adiwano. Adiwano. Sinuwun. Lho, ngaten menika cetha to. Rumiyin anak anggere Hadiwarna menika unggahipun jangkep. Ngajeni dumateng tiyang sepuh. Lho, gitu. Iya. Nanging sareng Hadiwarna kumpul kalih bocah elek Legawa, rusak moralipun. Boten sopan. Wani kalih panjenengan, wani kalih kula, gara-gara kumpul bocah elek Legawa. Suwene-suwe yen nganti kedadian kumpul Legawa meneh, Hah? iso negara Daunumlat Bubar mawon. Gara-gara Legawa. kurang ajar pancen. Bubar Legawa. Kurang ajar. Lah, Napa? ampun ngoten Sinuwun. Ampun ngoten. Pengen urip. Ingsun ora percaya marang sliramu. Lah menika. Kene, Nggih. Malah ngejek kula Sinuwun. tampan ana.
Kersa panjenengan sinuwun. Ingsun mundhut papine legawa. Sandika dawuh pinggir. Nyai Patih. Bareng utusan marang Patih Nursanto. Mateni marang legawa. Nyai Patih nangis. Kaya ana wewadi sing disimpen Nyai Patih sambung marang legawa iki mang. Marang kudus Nyai Patih. Legawa bener putramu. Legawa menika leres putra kula. Bener putramu. Senajan bathuk murano tulisane ingsun bisa maca. Mergo legawa elek. Elek. Awake cacat. Nggih. Kowe isin duwe anak elek tur cacat ragane. Leres. Upama legawa elek. Kowe kuwi aja nyalahno legawa. Lah sing salah sinten? Lho kowe bapake ora gadeg. Ah. Kula apik sing. Ra rumangsamu. Sing elek niku legawa. Kowe yo elek. Apik. Ana wong akeh elek opo apik kowe kuwi? Saestu? Yo, Mampir nggih. Lho ngene elek. Piring nggih. Niku lho, bola kula. Wong ditakok iki. Jawab sing ijol mawon nggih Bapak-bapak Ibu-ibu nggih. Saestu nggih. Pisan iki mawon. Kula niki apik napa elek, Bu, Pak? Kula apik napa elek, Bu? Apik napa elek? Elek lah. Elek ya. Kula elek sinuwun. Bener. Elek. Upama legawa elek. Nggih. Ki mung rupane. Neng pikirane becik, atine apik. Bareng kowe rupamu wis elek, pikiramu elek, atimu bosok. Lho karo anak-anakmu dhewe kowe kok mentolo nyiya-nyiya. Manggon sak manggon mbok wor karo bebek. Mangan sak mangan rebutan karo bebek. Apa kaya ngene iki pantes kowe dadi wong tuwa. Iki anakmu dhewe, sempalane daging kulitmu. Upamana kawula sing elek kaya legawa, mendah neolemu gething keburu sengit. Patih elek apik diayomi. Aja bena kaseh apik karo elek. Yen ngono kowe ora pantes dadi patih negara Danomulak. Wiwit kalenggahan iki ingsun pecat kalungguhamu patih. Kula dados dongkol sinuwun. Ora mung kuwi. Wiwit sesuk sliramu minggat saka dalem kepatihan. Mohon marem sampean.
usah digetuni. Lan Nyai Pate ora usah bali ing dalem pelatihan. Manjing ing pidaleman utawa apa nimbali abdi ben diladeni Nyai Pate. Kono.